إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Amal akhbaru. Anapun utahi piro-piro hadis-hadis sing nyeritakno urusane tentang apa hubungan mbek pemerintahan. Fa innahu lamma wasofa sak temene kelakuan. Lama wasofa nalikane ningali yo pati. Sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyipati al umaro ing pira-pira pimpinan-pimpinan negara. Pegawai-pegawai negeri nah azulama kang ngani ngoyo. Nek ana pegawai negeri sing korupsi. Wis dibayari lah kok sik korupsi. Dosa paling kuwedi tapi biasa dipraktekno dilakoni. Dasare kala Rasulullah faman nutai sapane wong nabazahum iku ngedoi sopoman hum ing umara uzolama najam ko selamat sopoman didalil dititani lagi dawe kanthi nabi sopone wong sing gak kancanan pegawai-pegawai negeri sing korupsi selamat ditani dawe kanthi nabi ini kata-kata mutiara faman nabazahum najah. Niku lho. Sampane wong sing dadi pegawai negeri dadakan jujur gak korupsi selamat. Man iku iso makna konconan, iso makna wonge langsung. Pegawai negeri sing gak korupsi selamat. Kanjeng Nabi sing ngendika lho. Wa man utahe sampane wong iktazala padha maknane yo. Iku ninggal no sopo man hum ing zolamah umaro uzolamah salimam ko selamat sopo man sapane wong sing gak kancanan karo pegawai negeri sing korupsi selamat kita ini KPG sak negara rungokno dawe kanjen nabi lho sapane wong sing gak kancanan karo pegawai negeri sing korupsi selamat aukada uto parek sopoman ayah selamat ento selamat sopoman gak selamat yuk parek dadi wong selamat tapi suwali ewa manutai sampane wako anak ahum iku makna murid we kancanan sopoman ma'ahum sartane umara udzolamah fi dunyahum ing dalam dunia ini umara uzulama fahuwa mengkota iman iku mindum setengah saking umara uzulama sapane wong sing kancanan pegawai negeri sing korupsi zaman nok dunia ya iku podoai dan sama nojo konconan karo pegawai negeri sing korupsi moga ditulis podo karo pegawai negeri sing korupsi senajan sama gak melok korupsi. Ini ini kudu dihafal loh ya hadis ini ini kanggo sampean kabeh khususnya calon-calon DPR lanang-lanang kudu ngerti dalil ini ini DPR rungokno tak kandani gitu loh wong sing kancanan pegawai negeri sing korupsi ya iku padha karo pegawai negeri sing korupsi senajan mek kancanan tok
Nek pengen selamat, ojo parek-parek karo pegawai negeri sing korupsi. Nek kepengen selamat, donyone akhirate. Yo Kanjeng Nabi kok sampe ngendika ngono ta cah kok jero banget. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono salima lan naja ya. Selamat dzalika ai salima wan naja. Naja lan salima ya kene. Iku li annaman krana sak temene wong iktazala kang ngedohi manhum ing umara udzalama. Salih engko selamat man ismihim sangga dosane umara udzalama. Kek nang donyane belo. Wong sing gak kancanan hubungan karo pegawe negeri sing korupsi selamat selamat gak bakal mlebu hukuman katut. Iku nang donyane apa nang akhirate. Wong sing gak kancanan karo pegawe negeri sing korupsi no akhirate selamat gak bakal mlebu neraka. Soale pegawe negeri sing korupsi ditok mesti mlebu neraka. Hadise lengkap ngono iku. Dosa paling gede, gedenan dosane pegawai negeri korupsi cuma maling sapi. Walakin tapi lam yaslam ora selamat sapa man min azabin sanga siksaan. Ya ummu nglibatno azab ing man ma'ahum satane umara udzalama. Lu gampangane begitulah. Tapi nek wong mau lu senajan gak korupsi. Tapi kancanan karo pegawe sing korupsi sak kuatir lu, kadang-kadang gak selamat terlibat. Akeh lho sing gak korupsi terlibat. Ku melok tanda tangan ya. Tanda tangani korupsi. Inna zalalamun temurun opo azab bihim marang temur azab bihim kelawan nduri umara udzolama litarkihi almunabata krono ore ninggalo man almunabata ngedoi kenapa gak dekat gak ninggalo kancane pegawai negeri sing korupsi jangan dekat-dekat katut-katut sambahan gue nekaman parek-parek karo pegawai negeri sing korupsi ikilah resikone pegawai negeri korupsi dawuh Kanjeng Nabi sampe kaya ngene iki ikulah gampangane al munabadah wal munazaah padha maknane munabadah munazaah mentang cara saiki munazaah gak nentang ring pegawai negeri sing korupsi kancanan ya katut sampean qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya kunu mimba di bakal tinemu sause ingsun jare Kanjeng Nabi sun aku wis mati bakal kedadian bakal tinemu sapa ya saiki umara on pira-pira pimpinan-pimpinan negara pegawai-pegawai negara besok sause aku mati pirang-pirang lo pegawai-pegawai negeri yak dibuna kang goro sapa umara bujuan wailan ini pegawai negeri bujuan DPR yang bujuan itu yang dipercaya sopo ini DPR yang bujuan Pak Camat yang bujuan petinggi yang bujuan Kanjeng Nabi yang ngendika lho waya limo langani ngoyo sopo umaro apa yang ngani ngoyo dari polisi sama ngani ngoyo aduh neraka panggonanmu hati-hati temenan Kanjeng Nabi yang ngendika lho besok ini sausah aku mati bakal akeh pegawai apa ke polisi-polisi abri sing ngani ngoyo ngamplengi wong ngepuan wong ya diteni sak kamplengan besok totalan no akhirat lo faman utai sapane wong sedakohum iku percaya manhum ing umaro bikanti kelawan goroi umaro wa analan bantu to nulungi manhum ing umaro ala zulmi ngatas sing ngani ngoyane umaro wala isawarano manuku minis masa ugo termasuk golongan ingsun wala sedalan orano ingsun kanya nabi mindu setengah saking manki pedoman sampean KPI sopone wong sing kancanan pegawai negeri sing korupsi sama sing bantu DPR DPR sing korupsi
Wong mau gak termasuk golonganku jari kayaknya. Aku mau nulungi besok na akhirati. Kita nih pakai negeri DPR, wanita di pakai negeri kutu jujur lo. Wanita di DPR kutu jujur nih korupsi wes wes leren leren es. Malan miang bay. Soalnya kan jangan pengendiko gak bakal tak tulungi lan aku moh nulungi kanjeng Nabi lho. Soalnya apa kejaba nek kapan wong bodho nyolong wedhus nyawang bodho piye maneh. Sak ditulungi kanjeng Nabi lah wis profesor doktor apa maneh. Lah iya kok dadakan sik korupsi, menungso menungso. Kasungkan urip nang alam donya kanang buang kae kebangetan ya kebangetan. Ki dawuh kanjeng Nabi kabeh dititeni lho jangene iki. Walam yurot alal haudi ora bakal den tekakno sapa man alal haudi ngatasé telaga ning swarga telaga ana sing swarga piye makne telaga ta tempat pemandian pemandian swarga lah wong sing dadi pegawe negeri dadakan korupsi gak bakal iso adus ana ing tempat pemandian ana ing swarga didusino iki dusino neraka ae. Wes sama lanang-lanang hadis-hadis sing ngene iki dititeni, dicateti soalnya sampean calon pegawai negeri. Sampean calon polisi, calon abdi, sampean iki calon camat, calon bupati. Ya di temenan. Wes. Besok nek kapan sampean dadi pegawai negeri temenan sing seneng ngrewangi mau pondok. Mungkin ini proyeknya pondok madrasah, ono nyalokno presiden tapi gak tahu rene babar belas teko PKB. Rene opisan-pisan tak kenyo, aku gak butuh duit, aku sugih. Ono nyalokno gambare sak pawirang-pirang sak donya. Oh nyalokno PKB, hati-hati le PKB ngidegi NU lho, NU ngidegi pondok. Oh nyalokno DPR PKB gak tahu rene pondok. Ono sapa gambare akeh. Mbah dolek dhewe. Jo ngono gak apik, Cah. Kok pondok iki kanggo nyalokno apa camudin nyalokno kiai nyalokno sak Indonesia noto masjid noto langgar ku nok pondok kene notone begitulah gampangane waruwialan tiap warowalan cerita sapa Abu Hurairah radhiyallahu an annahu sak temne Abu Hurairah iku kala ngendi ke Abu Hurairah annahu sak temne Abu Hurairah lho keliru sama dene gak iso iki kolane kurang sitok tambah ya annahu kola terus mana kola Rasulullah kolane tambah hilang sapa nyolong kolae kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abghadul qurra ilallah utahe luwih digeting-getingane piro-piro kurang lo kira mana kiai kiai ini ya ilallah munggu Gusti Allah kiai yang paling digowetingi Gusti Allah kiai siapa yuk badi kiai NU pakai Muhammadiyah pakai Darul Hadis kiai yang paling digowetingi Gusti Allah yaiku Aladina yaiku kiai kiai ya zuruna kang podo teka-teko jadi ziarah-ziarah teka-teko sopo ya kenek sopo kuro al-umaro ing piro-piro pegawai-pegawai negoro kiai sing paling digedingi Gusti Allah ya kiai sing sopo mai pak camat kiai sopo mai pak bupati kiai sopo ya lamongan dia nedulai kiai sing paling digowetingi Gusti Allah ya kiai sing lo sapa ten kene pegawe-pegawe negeri perlu njaluk bantuan njaluk bantuan cah wong bangun madrasah sak kucing cilik njaluk bantuan sampai bupati gubernur ayo ngono lho ngene iki cah pedoman kamen kudu apa lo abghadul qurra ilallah alladzina yazurunal umara ulama kiai sing paling digedingi Gusti Allah ya kiai sing sapa mae Pak Bupati sapa kiai sapa
sapa omahe Pak Camat ana ae. Lah iki hadis sapa pe gak percaya, gak percaya hadis murtad sampean. Lho ngene kabeh nata sampean cah, nata cah pondok ngene iki sae nata pondoke madrasahe langgari masjid. Tugas sampean. Sampai engko sak Indonesia, sampai sak donya. Besok pemanah gak sampean. Wa fil khabari dalam siji ning hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika maneh. Khairul umara alladzina ya'tunal ulama. Iki kudu apal maneh sampean wajib apal iki lho. Ute api-api pegawai negeri iku alladzina wong akeh ya'tuna kang pondo nekani alladzina al ulama emporo kiai-kiai. Api-api Pak Camat, api-api Pak Bupati, api-api Pak Gubernur, Pak Camat, Pak Bupati, Pak Gubernur sing sobo omae kiai. Krungu. Sobo pondok. Ayo saiki. Sobo pondok. Ono oh, ae. Tapi terus wasyarul ulama uta elek-elek ing kiai. Kiai peleng-elek kiai sapa? Yaiku alladzina wong akeh ya kiai-kiai yak tuna kang nekani atau sopo jaren bolak balik nekani sopo ulama al umara yang umai poro pegawai negeri ele-ele kiai yo iku kiai sing sopo me pak bupati lha kan jeneng apa sing ngendika kok ele-ele kiai yo kiai sopo me pak camat opo sopo mak gubernur mau njaluk bantuan codang cadung memalukan awas iki dalile sampean iki kok sampean calon kiai. Nah, Bapak Kiai, nek iso sing sugih dhuwit. Cek gak apa? Cek gak njalukan. Di terus ya. Ya kerja, kerja, kerja. Sudang cadung njalukan dicakok ilang terus e. Telung kula loro. Ki apa konangan? Wa fil khabari dalam sijine hadis ya. Mok sijine hadis maneh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika maneh. Al ulama umana urusul ala ibadillah. Utai pira-pira kiai-kiai ya sampean kabeh iki lho. Iku umana urusul kepercayaaning utusaning Allah. Ala ibadah ngantai biro-biro kaula-kaula ni Allah. Kiai-kiai ku penerusi poro nabi-nabi, poro utusan-utusan ni Allah untuk noto menungso. Sopo sampean lanange wedoke yiku noto menungso. Malam yuhol itu selagi ni ora campur aduk sopo ulama asultan ing penguasa-penguasa selagi ini gak kiai sobo mai pak bupati kiai sobo mai pak camat pak gubernur sojo motor duit ini kan maksudnya kiai sing korupsi isindiran loh no. Oh kiai kok aneh-aneh fa'idha fa'alu nalikani ngelakoni sobo ulama dari kae mengkono-mengkono mukholatoh yukholifu sultan ya. Dalik ayu khalifu sultan ya muhala tanto sultan. Nek ono kiai sobo mai pak bupati. Bupati pak camat wis gak kena dipercaya. Wong kiai kok dadi pegawai negeri dibayari gak kena dipercaya mesti ngurusi korupsi. Ayo nek jadi kiai kudu siap melarat untuk kepentingan rakyat. Kita nek sampai lali lho dawuh apa undang-undang kiai laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Lho, sama iso dadi kiai sing mulya. Syaratte telu, siji alaihi ma anittum siap melarat untuk kepentingan santri. Kiai kudu siap entek duwe kanggo mbandani santri. Alaihi ma'an itu hari suniate sitok untuk berjuang nagomo. Wes ojo niat lio-lio sama dadi kiai.
syarat yang nomor telus yang angel bil mukmini naro ufur. Terima kasih sayang ring santri santri ini gak norak narik duit teko santri ini titeni kucah ke pedoman sawan kabeh lola koja akum rasul sampai nok ngene hadise wong sing maca iku ganjarane gedhe. Aja maca ganjaran, ganjaran sik syirik nawon kecampuran. Maksudnya ganjarane gedhe iku kudu diperhatekno, dipraktekno. Cek iso dadi kiai telung perkara syarate aja dilalekno. Aja ganjarane, ganjarane, ganjarane ono diwaca bae sampe elek. Lah kok ja aku rasulung sampe telung dina telung bengi ya ngelundasmu ono ae. Lho ngono-ngono kula cah sampean kudu iso nata senajan ulama-ulama termasuk Imam Ghazali ganjarane gedhe, ganjarane gedhe delok. Oh, iki kudu dipraktekno. Laqad ja'akum rasulun niku. Sing praktekno sampean. Rawani takno ing hadis sapa Anas radhiyallahu anhu amal asar ana pote dawuh-dawuh ing sahabat. Fakot hola mau ke teman-teman kan di kos apa Khudzaifah. Wah Khudzaifah paling hebat, paling luman. Iya aku medio siro kape wa muafakol fitan wa mawa kifil fitan. Ing panggonan panggonane fitnah wa kofah leren manggon. Hati-hati sa ojo saman porak parkir yang panggonan yang fitnah. Ayo hati-hati termasuk warung kopi lah ya, warung kopi kelumpuk-kelumpuk mbek rokokan isine ngrasani tonggo ya tagak kare gak ngaku hati-hati. Nek marung kopi lanang-lanang tak kandani aja suwi-suwi, piro 5 menit deh. Tu itu boleh langsung balik rempono. Silakan marung kopi aja sampai 5 jam ya. Kebuangeten ja marung kopi kok. 5 menit. Silakan wis dilek kopine. Nek panas diler. Nah, aku mau kayak ngeler kopi esok-esok mau. Iki mikene esok nang omah apa omongan tentang bangun pondok. Iki laden dawakan wa malani ku apa ya utahe mawaki fulfitan. Lah tempate fitnah niku napa, Mbah? Mbah Khudzaifah sahabat paling setia kola Khudzaifah. Panggonane fitnah yuk Abu Abul Umarok pira-pira lawange para pimpinan-pimpinan negara. Ya apa blusak-blusak ke rumah Pak Camat, Pak Bupati, Pak Kapolsek, Kapolri. Ya blusak-blusak ke rumah itu lah apa. Paling-paling apa yang jaluk bantuan. Ya tukulu melebu sopak hadukum salah si jening siro kabeh. Alal amiri yang atasnya pimpinan negara. Sama melebu rumah Pak Camat, rumah Pak Bupati. Dadaan Pak Camat sing mbujui, Pak Bupati mbujui, Fayu Sotiku mongko bener no sopo ahadukum hu ing amir bil kadhibi kelawan guru lha pegawai negeri ini mbujuki kok sama percaya oh betul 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 apane waya kulu pan ngucap sopo ahadukum ma ing barang laisa kang ora ono sopo amir fi kuwi dalem ma wah Pak Bupati bantu Masjid Istiqlal ono-ono bae pirang-pirang lho. Rata-rata ngono mbujuki. Iki bab sing paling abot to, Cah. Diturunke kitab Ihya nomor 141. Kanggo apa, Cah? Kanggo njaga aja sampe sampean korupsi, korupsi, korupsi. Undak mbujat tatanan gak karu-karuan. Waqala ngendika Abu Dzar li Salamah maring Salamah ya Salamah wa Salamah. Latarsha Abu Abbas Salatin. Latarsha Abu Abbas Salatin. Ojo netepi siro. Abu Abbas Salatin pira lawangi penguasa-penguasa. Ojo sobo omai Pak Bupati, Pak Camat, Pak Injilo, Pak Polisi. Ki kan bojone Kanjeng Nabi dipesani merek sekretarise Kanjeng Nabi. Rotone bojone Kanjeng Nabi blusak-blusak krana kabeh mbantu. Dipesen mek penasihate Kanjeng Nabi Abu Dzar Al-Bastami. Bojone Kanjeng Nabi, temenan ya aja sobono. Omahe pampak pemerintahan
Pak Inggi, Pak Bupati, Pak Camat, Pak Polisi. Soalnya apa to? Fa'innaki sak temeni siro kiyo salamah latu sibu iku olah merkole siro min dunia umsongo donyone salatin saya aneng swiji-wiji ila asobu ange merkole sopa salatin min dini kasongo agomo siro abdola ingkang lui utomo mindu ngungkuli syai'an. Soalnya ini awakmu blusak-blusak na omai pegawai negeri oleh duit oleh, tapi gak cucuk oleh duit mek seketewu saman oleh dosa 500 sewu. Mergo apa ya mbuh, ya tak gak buktek na kidawe sekretaris Kanjeng Nabi. Iki kabeh ngeling no sampean kabeh, hati-hati, hati-hati. Aja blusak-blusek ning omahe pegawai negeri. Waqala ngendika sapa Sofyan Fijah, Sofyan As-Sauri ngendika. Sekretaris Kanjeng Nabi ngendika maneh. Fi jahannam iku ing dalem neraka jahannam wadin apa jurang. Layas kunuhu kang ora manggon hu ing wadin ilal kuro angin sapa kang pinter-pinter ngaji ro kiai-kiai. Nok neraka jahanam ana jurang sing panase setengah mati. Wis gak mupakat panase. Sapa sing manggon nok jurang nok tengah-tengah neraka jahanam? Gak ana maneh kejaba kiai-kiai azwaruna kang sumbang-sambang kabeh. Lil muluk maring pemerintahan, kiai sing blusak-blusek ning omahe Pak Bupati. Kiai sing blusak-blusek ning omahe Pak Inggi apa maneh omahe Pak Camat njaluk bantuan. Lho sekretaris sing ajane pengendika. Besok bakal mlebu neraka jahanam sing paling jero dhewe. Ngelingno sampean kabeh lho calon kiai, calon bunyai. Waqala ngendika sapa Al-Auza'i, Imam Auza'i ngendika mamin syai'in ora ana apa suwiji-wiji. Abghadha kang luwih digedhengi ila Allah mung kowe Gusti Allah. Wis tah gak ana ta. Kelakuan sing paling digedhengi Gusti Allah. Min alimin ngungkuli kiai. Ya zuru. Kang sumbang sambang teka-teka kena sapa kiai amilan ing pegawai negeri. Imam Auza'i ngendika, wis gak ana. Kelakon sing wale digewethingi Gusti ngungkuli kiai blusak-blusek omahe Pak Bupati. Kiai blusak-blusek omahe Pak Camat, apa maneh omahe Pak Inggi. Iki dalile ana, cah kene wani ngomong ana dalile gak percaya delok nek kitab Ihya nomor 441 wis ditulis 1500 tahun yang lalu. Ya iki. Terus e waqala ngendika sapa Samnun, wong paling apik biyen Samnun. Mbah Samnun ngendika. Ma asmat bil alimi. Ayi ila majlisi falaizatu faiz al-andu ma asmaja ora ono ma asmaja jihye mungkin dimaknani murad opo jasim paling penak ini gak akan dimaknani. Maknane mak asmaja murah atau kok gak bayi mulat-mulatnya mak asmaja bil alimi ora ono molo petoko no ya molo petoko bil al bil alim marang kiai gak ono molo petoko paling gede ngungkuli molo petoko ne kiai ciloko ne kiai ayuk tayanto dentekani sopo alim ila majlisi maring lalu gua nih alim lah kiai gak ngaji mau ngaji amin ini gak ono ring di kiai ini dia ada anfalayu jat mengkorat dan temu sopa alim kiai wae ngaji kok gak ono pak kiai ring di kok gak ngulang ngaji fayus al mengkorat dan tat kok no sopa anhu
al alim. No di Pak Yai kok gak ngulang ngaji. Fayuqalu mongko den ucap nopongan indal amir. Ono sandinge Pak pimpinan Pak Bupati, Pak Yai nek omahe Pak Bupati. Pak Yai nek omahe Pak Inggi, wo ati-ati sampean wae ngaji dadakan gak ngulang. Muka sampean lho tengok-tengok omahe Pak Inggi njaluk bantuan kualat sampean. Ki dari yang ngene dicitani kabeh cah aja sampe dilalekno. Wakun tulan ono ingsun asma'u krungu ingsun anahu yukolo sak temeneng kelakuane ku yukolo den ucapno ngene idza ra'aitum nalikane ningali sapa sira kabeh al alima ing kiai yuhi bukan seneng nyuriga ono sira kabeh ing alim ala dini kuwi ngatasé agama sira kabeh. Iki maksudnya seneng donya njaluk bano kiai kok njaluk ban njaluk bayaran duit pirang-pirang. Wis aja dipercaya ana kiai kok ngulang ngaji njaluk bayaran. Ono cah nek Bojonegoro termasuk Surabaya ngaji ditan anu. Ngaji rono 10 juta, rono 7 juta, rono 20 juta iku ono. Ya sampe kene uji coba biyen nek kidule Bengawan wis suwe cah. Ya iki lho sing bengak bengono televisi ditekakno njaluk 35 juta. Ditekakno aku didadekno jam kedua. Lah kono ngomong seperempat jam, aku ngomong 2 jam, iku piye-piye ngono bayar 35 juta. Kiai cilik, gak apa cilik, wonge cilik tapi tuwa teko Jakarta. Sopo ayo dolek dhewe nonton TV mbener metu-metu, saiki gak metu. Mati semangane. No. Jongono kiai sampean tak kandhani aja kate ditekan ngaji njaluk ditentokno 5 juta, 10 juta, 7 juta. Kaya apa to? Lho kene wingi cah budal mulai jam 09.00 kuwok dalane trekak karu-karuan teko ngono jam 1 langsung ngaji. Iki menungso ta setan sak pirang-pirang ya. Nah, tak pirang-pirang numpuk gak karu-karuan wes dua jaan ngono kucah bareng mulai lumayan disangoni 3 juta lumayan 3 juta tak sama nang tangoni 10 juta ya ke 3 juta nok ndi ono Rembang kono gak dikeemangan sapa tenggo lesu supirku kaliren tak jak mangan nok Tuban tak lebokno warung paling mewah sak Tuban wes ono wong ayu-ayu nak delok wis. Maru nak kono aku. Diadan gak enak, warung Tuban madhep ngulon. Gak enak warungmu iku, larange gak mupakat madhep ngulon warunge. Wingi aku mlebu kono, aku nguyoh nak kono, gak enak babar belas. Enakan gaweane Nur Konjin. Ki piye-piye warung larange setengah mati sak Tuban kok diadan mewah tek wedi ngono. Gak enak. Mae tak pangan separuh, segone tak masalah gak enak, padahal tenggu lesu. Ki piye-piye nan warung Tuban, nek wani nggih warung sing larang, kudu enak. Aku gak jare wong. Muka aku mlebu dhewe wingi. Ayo. Mari Jumatan. Ayo mari Jumatan sore. Jam 5 teko mae mari magrib. Gak apa-apa tak lokno muga apa larang lang gak enak. Nah, kapok. Sopo gak tak sudono. Nggak ngerti ngulang mengayo nji tarembang ngaji melarat kamu gak dikai mangan yo tapi disangoni lumayan tapi dikai mangan tambah sore jauh sampai maghrib aku ngomong doa tapi ya tau ngomong doa ini bawak sapi rambang sampai sungkan leren ya apa-apaan kok nang doa numpak apa untuk ado-ado hol nak ngelih Rembang kena bingung aku hilang yang terus ini mau sampai gak nomor no setan mereka indah amir wakunta asma'u anau yukol yu wakuntulan ono sopo ingsun asma'u kurungu ingsun anau sak temening kelakuan yukol dan ucap nopo ini idha ro'aitum nalikane ningali sopo sirokah be'al alima ing kiai
Yuhibu seneng alim adunya ing donya ana kiai kok umek, kiai gak ngurusi pondoke. Gak ngurusi pengajiane. Ngurusi pabrike ae. Ngurusi donyane ae. Maksude ki apa ta cah ana kiai kok ditekakno njaluk sawu sing akeh 10 juta, 15 juta, 20 juta ane ana kiai ditekakno kok pengajian njaluk sawu ditentokno. Fatahimu mongko nyuri gaono sira kabeh. Hu ing alim aladini kowe ngatasé agama sira kabeh diteni. Kiai sing njaluk sang akeh gak kenek gak iku mau rata-rata omongane padha mek dagelan. Lho penak tapi manfaate gak ono. Ku ilmu teko cangkeme kiai metu. Teko cangkeme mlebu ring kuping sampean iso ndadekno noto utek sampean noto akal sampean. Hatta jarab tu dalika. Hatta jarab tu sehingga narik sopo ingsun dalika yang mengkono-mengkono ail alim ima takhol tu kotu ala hadha sultan. Karena orang melebu ingsun kotu babar pisan ala hadha sultan yang ngatasi ikilah sultan ikilah penguasa-penguasa ilawaha sabda angin naliti ingsun nafsi ing jiwa ingsun bakdal khurut sausya metu nek sama apa melebu ngomai pak bupati mai pak camat cayo diteliti saman dikai apa pak bupati pak camat nek dikai aduh berarti saman gak ikhlas krono dikai roto-roto dikai fa'aro mokoni ngali sopo ingsun alaiha yang atasnya nafsi ningali ataroka ma'ama wajihum bihi minal ghildo walmu ataroka apa enak ya yang peparing-peparing ngono ya enak ma'ama satane barang wajihu kang ngadepaken ingsun ngadepno ingsun hum ing sultan bi kelawan ma minal ghildo sangka al ghildo wal mukhalafa liyahu al-ghildoh ing apa sing penak mana kowe kesakar kas keras kowe ya wal mukhalafalan nulayani liya maring kesenengane sultan senajan samane gak manut ring penguasa-penguasa nalikane sampean madhep ring omahe penguasa-penguasa tapi metu teko omahe penguasa diteliti lho engko sampean nang metu tujuannya cek oleh sangu teko penguasa-penguasa kita ini kabeh mundak dosa ini luwe ake timbang ganjarane lah meraktek nung ini ke angel lo cah ini praktek wong ahli torekot kelas kakap lo wisan ini bukan torekot kanggo sampean kok kita gak mesti dalile kanggo sopo iki kanggo ini wong torekot sing wis kelas tinggi ojo di Arab, Arab dikei bantuan Pak Bupati Cici mek madrasah langgar, no. Arep-arep dikei bantuan Pak Bupati. Lah kok gak podo mergo madrasah butuh pirang-pirang duit kanggo mbangun gedunge, bangkune sak piturus. Cici pimpinan torekot, ki apa duit? Ono oh, ya, ki ngapalo bathuke, aja remplas wae tuku. Diosok-osok. Diteni lho cah, kabeh oleh tapi tujuane apa? Wa kala ngendika sapa Ubadah bin Somit Mbak Ubadah ngendiko Hubul korek An-Nasik Al-Umarok Utai seneng wong kang pinter Korek pinter ya An-Nasik kang sergep ibadah itu ahli ibadah Al-Umarok kang dadi pimpinan-pimpinan nifaku niku ndadekno sifat munafik. Hati-hati lo sampeyane porak-parek karo mereka-mereka. Jangan sampai sampean terlibat munafik. Wa khubu tai senenge al-qore. Wa khubu. Ta senenge wong ya. Al-aghnia wong suge-suge kuriaun riyo.
Tapi hati-hati nek hubungan karo wong suke-suke mundak riya lho. Nyuduh-nyudono lho kepengin bantuane. Ngene iki angel temenan ja, ngene kudu dipraktekno nek kapan sama kepengin dadi waline Gusti Allah kudu ikhlas krana Allah. Tadi buktekne ku angel lho la ilaha illallah la ilaha illallah buktekno illallah iku angel banget. Tapi kudu iso ditata alon-alon iku kasarane. Wa qala ngendika sapa Abu Dzar man kasura man sawata komen man kasara man kasara. Man utawa sawane kasare ku ngakeh-ngakeh no man. Sawata komen golonganing siji ning kaum. Fa wa taiman iku mindhum setengah saking kaum. Ayo sapa sing kapan apa gawe dadi saiki lho anggota Golkar berarti termasuk golongane wong Golkar. Wong sing lho dadi anggota PKB berarti golongane PKB. Begitulah kasarane. Wong sing nyoblos Jokowi ya bolone Jokowi, wong sing nyoblos Prabowo bolone Prabowo. Lah ngono ta gampangane nek kene iki. Nih, sampai engko sampai wong sing sekolah madrasah ya sekolah pendidikan agama, sopan sekolah SD ya bolone londo, ngono kok bingung ya. Aiman tegese utahe sampane wong kasaro aku ngake-ngake nomor sawah dan zolomah ing golongane wong ngani ngoyo ngani ngoyo kabeh ana ngani ngoyo cak aja dikancani, aja diparak-parak. Mundak sampean termasuk mindum golongane wong ngani ngoyo. So kancane wong beling cak, mundak sampean golongane wong beling. Wa qala ngendika sapa Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu inna rajula sak temene wong lanang ya wedok barang lah. Iku lihat kau itu melebu sopo rojul ala sultan yang atas si penguasa penguasa no bocah lanang melebu mai pak bupati. Wama aulan iku sartani rojul di dino te agamane rojul. Wah mat bune santri ya. Mu'alimin melebu mai pak bupati wis koyo-koyo. Aku mulai kuat. Dadaan fayak rujul mau kemetu sopo rojul. Walau dina orang aku mulau kedua rojul. Barang metu teko mai pak bupati diceritani bangun negara malah lali ring gone pondoke. Malah wis aku tak dadi pegawe mbangun negara bae lho berubah. Hati-hati lho kanca iku nular lho jane sawan kancanan wong beling ketularan-ketularan. Niku lho gampangane. Kila den dawaken lahu maring kila lahu. Wala walima lahu maring Ibnu Mas'ud. Lho kok ngoten tak Ibnu Mas'ud? Kola Ibn Mas'ud li annahu karena saat temennya rojul uyur diri do rojul hi ing sultan bisuh dilah lantaran bendune Gusti Allah lagi parek-parek kere wong beling bae. Wong beling oleh bendune Gusti Allah berarti sampean parek-parek seneng wong beling kelebu dadi wong beling. Iya dadi anu wastak mala Umar lan dadi anu wastak malah Umar bin Abdul ndadekno pegawe. Ndadekno pegawe sampo Umar bin Abdul Aziz presiden zaman apa sakwise sahabat biyen. Ndadekno pegawe rajulane wong lanang diangkat dadi pegawe. Fakila mongko den dawono. Kana ana raja amilan lil hajat. Amilan dadi pegawai lil hajat marang raja hajat. Raja hajat raja sing terkenal angkara murka ndel ndelo mateni wong gak karuan akeh sampe saiki lho. Gek kowe biar kowe jeneng hajat kudu nutuk ndase yo. Delok critane raja paling elek-elek wong Islam raja hajat. Nek kowe gak karo kanthi mateni kiai gak karo akeh kiai pateni pateni sembelih. Nyembelih wong dianggap padha nyembelih pitik. Sopo ya hajat iki? Delok critane. Poso-poso tau ojo ta raja hajat. Nggih iku lho kasarane. Padahal iki turun-turun wong Islam kabeh, tapi ana sing ngono iku lho. Angkara murka ndel-ndelno ngali ngoyo raja hajat. Fa azalahu.
wastamala Umar bin Abdul rajulan fa'azal muka mecat sopo Umar bin Abdul Aziz hu ing rajulan barang dikandani iki biyen pegawene raja hajat sewu diserang wong Islam dipateni langsung pecat. Berarti kon biyen pegawene wong angkara murka dadi pegaweku pecat. Faqala rajul moko ngucap wong lanang innama amiltu ambite mergawe ing ngami te kerja ingsun mergawe ingsun lahu maring hajat ala saya ning atase bayaran suwiji hasilin kang setitik. Pak Presiden, kula biyen dadi pegawene raja hajamet dibayar saitik pegawai kecil. Mosok kula sampun pecat maneh ta mriki kok bekasi pegawene raja hajat. Faqala la Umar mongko ngucap lahu maring rajul sampe Umar bin Abdul Aziz. Hasbuka wis nyukupi marang sira. Apa bisu pati kancanan karo raja hajat kon dadi pegawene hajat wis cukup. Nudone awakmu iku angkara murka, kon dadi pegawene wong angkara murka sapa raja hajat. Dadi sampean aja kancana bocah mbling ya wedok-wedok, dengan kancanan tok cukup ge dalil sampean termasuk mbling. Ku kancanan bocah mbling-mbling. Tapi nak tak mau soal kok gak iso dititeni kabeh. Iku lho ceritane. Saiki ana wong wedok kelakuane apik, tapi kok saya ancekak oleh tak srep bekasaan. Padahal kelakuane apik. Wong gak ndelok wong wedok mlaku gak kudungan tak srep blinge. Pendapatku calon rokok ya. Lah kaya apa lah gak kudungan iku senajan tak sampean katok ngene iku melanggar. Wedok kok saya ancekak gak kudungan wis ditok neraka panggonan ngono pe. Ayo delok engko nek ana wedok ngono ditok ya wani ngethok lanang. Lah aku ndek dalile lengkap kok. Gak muring-muring rene yo tak sudono kang ngelundasmu. Nih, wes wedok-wedok ditoto ya no Indonesia, nek koyo ono Malaysia, pakene seragam dodon. Malaysia, lho. Aja koyo ono Singapura. Wedok-wedok roto kelakatokan cekak. Singapun wek Malaysia gak podo lho ya. Padahal pepetan. Karuane negara Thailand, negara PKI, karuane Jepang, Inggris, negara Islam lho, ke Indonesia, Malaysia. Malaysia pakaiane hebat. Indonesia sik kadang katutan pakaiane PKI. Wedok-wedok lho. Wis diteni kabeh ngene iki, cek ditoto kabeh, endi jan sampe ilang. Walaupun wakana Said dure ahumbak doyaum syukman ya ahumbaknya syukman awasyaron syukman kaeleane podo maknane cahyo wasyaron kaeleane syukman apane kaeleane wasyaron wakola ngediwa soal fudel mazda da ora tambah-tambah soporo julun wong lanang min di sultan songo wong kang anduweni kekuasaan ya pegawe-pegawe negeri kurban apane parke Mazda taro julun ora tambah-tambah sapa wong lanang marang penguasa-penguasa apane parke ilas data angin tambah-tambah sapa rajul minallah soal budane yang adoi wong sing parek-parek karo pegawai negeri sing korupsi tambah parke tambah adoi marang Gusti Allah babe bab pegawai negeri korupsi lho babe iki. Wis jo kancanan mbek pegawai negeri sing korupsi nek bisa sampean dadi camat dadi bupati temenan ojo pisan-pisan wong sing korupsi seneng korupsi lho didadekan pegawe. Saya ono Jakarta geger Jakarta tak kandhani genyoyo wis ojo gegeran nang Jogja wis dipecat bae lho cah sing pegawai negeri korupsi wis gak usah kakehan cerita tanggung jawab DPR DPR wis gak kakehan cerita sopo sing korupsi nanti pecat kok dadi kuli we ya wis ndolek pegawai negeri sing jujur DPR sing jujur korupsi nanti pecat kene di dalile lho cah dalile Quran hadis rungokno iki pegawai negeri
Fakana Said, yo, ono somba Said. Wakana ono sopo Said di nanti cailang Said bin Musayyab. Yap tajiru ku dagang sopo Said az-zaitaing lengo. Said bin Musayyab dagang lengo. Waya kau ngucap sopo Said inna fi hadza. Saat temen ika yang dalam ikilah yak tajiru fi zaid dagang lengo iku langginan yak tine dadekno kesugian-kesugian anha ula isalatin ngalano marang mengkono poro penguasa-penguasa pegawai negeri dagang lengo luwih akeh hasilnya timbang dadi pegawai negara khawatir korupsi mundak dadi pegawai negara. Yes, kene dagang watu kan. Maksudnya dagang watu kak Pondok Sunan Derajat. Nih, gampangane kasarane. Moh dadi bupati ngerepoti tak dagang watu ae. Saiki lho pempermohonan Kalimantan gak karu-karuan akeh apa watu. Watu dolomit iku. Bingung sampean ngirimno. Wa qala ngendika sawah puhep haula illadzina utaimungkono-mungkono ngakeh ya dhuluna iku mlebu sapa alladzina alal muluk ing atase raja-raja haula alladzina al muluk lahum iku kedue haula i amdaru tae luwe melarat luwe sengsara luwe melarat alal umat luwe melarat no ya alal umat ing atase umat minal muqamirin tini wong kang main judi-judi kabeh totoan judi saman kancanan karo pegawai negeri sing korupsi iku luwih berbahaya timang konconan wong pemain judi titik-titik kata-kata mutiara maneh lho saman kancanan karo pegawai negeri sing korupsi iku luwih bahaya timang kancanan wong sing main judi main kopi main apa ceplek-ceplek lho ngene-ngene iki iki waline Gusti Allah sing ngendika iki lho ditani kabeh dalil-dalil ngene iki faqala ngendika sa Muhammad ibnu Salamah azubab alal azira utawi laler alal azira ngatasi apa cek metu teko silit sampeyan niku azira taek kotoran-kotoran dasar. Laler sing mangan taek iku aksane luwe apik kelakuane. Mingkori endiwang wong pinter ngaji ala babiha ula ing atase lawange mengkono-mengkono aisalatin. Laler mangan taek luwe apik timbang kiai njagakno bayaran teko Pak Bupati. Blusak blusak njaluk duit. Cah iki ana tulisane lho aku gak ngarang. Apa lo ya? Kita pihak iki azubab alal azira aksan min qoriin. Qori sapa sampean? Ala babiha ula. Wis aja porak-parek besok nek sampean dadi kiai bareng ngene. Omahe pegawai-pegawai negeri mbok njaluk bantuan aja. Mergawe mergawe sanajan kiai ya mergawe. Nah mergawe gak ketara iku sapa nyono lho aku tengokno kene mulai esok sampai sore bengi aku 3 tahun, 4 tahun gak re Malaysia lan di restoran nok kono. Restoran Sunan Derajat. Di pabrik pentol bakso nok kono Jasudra, Jasa Sunan Derajat. Bucu ya wis gak ngurus yang penting lho pegawai ku nak kono ya iso mersinan kape nak kena gak di mersi pegawai nak Malaysia kape mersinan restoran Sunan Derajat tak dulu ya tapi ngono pinter kaya ini iso numpak mersi kaya numpak kursi ya. Aku tak urusi gak tahu oleh piro sak karepe walama kholato nalikane nyampuri sop azuri mbah suhri asulton yang penguasa-penguasa Sultan kene Abdul Malik bin Marwan ya.
nalikane Mbah Zuhri kancanan mbek apa Raja Abdul Malik bin Marwan. Kata Pak Akhun kirim surat lahu maring Az-Zuhri. Sapa Akhun? Kata Pak Akhun sapa dulur lahu ke Zuhri. Bidine dalam dulur urusan agama. Kata Pak Akhun lahu fidin ilahi maring Zuhri. Kok gak penak ya? Kirim surat ngene cah. Loh, dulure kirim surat ngene, mergo Imam Zuhri dadi pegawai negeri. Kang, afana muga-muga nyepurana ing kita sapa Allah. Wa iyyaka lan marang sira muga-muga aku lan sampean disepuro Gusti Allah. Aba Bakar. Wa iya ka Aba Bakar julukan ya. Iku. Oh Abu Bakar. Ya Aba Bakar. Afakallah minal fitani sanga fitnah-fitnah muga-muga kita dijogo Gusti Allah sanga fitnah-fitnah. Fakot asbahta teman-teman dadi sira bihalen ana siji ning tingkah ya mbahe Kang Sayogja. Liman keduwe wong arfa kang kenal man ka ing sira. Ayat uwo yen to ndongakno man laka marang sira. Ayat ulakalloh. Ayatlah Allah krono Allah ya. Ayat ulaka Allah ndungakno laka Allah ing Gusti Allah kenek. Wa irhamal malasi man ka ing sampean. Kang lho wong-wong sing roh sampean kok sampean wong gede kiai. Kabeh ndungakno sampean rahimakallah. Sak piturute. Samenis tua lho kang, bangsa iki kaya apa? Asa haulat ka, ni'amallo alaika. Kot askolat kang ya, temen-temen ngabot-ngabotaken. Kaing sampe ni'amullo papiro-piro nikmati yang Gusti Allah. Saiki sampean lho bareng dadi penguasa ngurusin donya gak karuan. Kot askolat ka ni amanloh. Lama talima lama faham ngono bae ya. Nalikane paring pengertian Allah ka ing sampean ming kitab iso kitabe Allah sampean pinter ngaji. Wa alam al ngulangi Allah ka ing sampean min sunnati nabi sanga tindak laku nabi ni Allah. Nabi Muhammad sampean wis lho diulangi Nabi Muhammad. Wa laisa kadzalika akhadallahu al misak. Wa laisa lan ora ono. Kadzalika kaya mengkono-mengkono askolat kani amallah walaysa kadalika ahdullah apa oleh ngalap Gusti Allah almisaking perjanjian alal ulama yang atasnya poro kiai kiai pitakone Gusti yang poro kiai kiai gak mek ngunutok lu ya bud. Qala Allah Ta'ala la tubayyinunnah linnas wa la taktumunah. Gusti Allah ngendika yang para kiai-kiai. La tubayyinunnah supaya teman-teman nyeritakno teman sapa sira. Kanjeng Nabi asale supaya nyeritakno teman sapa sira hu ing Quran. Kenek hu ing hak ya kenek.
linasi maring para menungso cah sampean iki lho temenan ya besok nek wis pinter critakno temen lho ilmu sing tak ulangno ring para menungso iki Quran mrentahno Kanjeng Nabi wala taktumu lan aja nyimpen sira kabeh ku ing Quran kenek mae kenek aja disimpen ya cayo hasilnya ngaji kaya ngene iki bisa ulangno ring masyarakat. Oke titani wala taktumu Quran cah ngene iki dititani setengah dihafalno wala taktumu nah kita dilakukan ke kiai kemarin tadi pegawai negeri waklam ngerti ya siro anak Aisyah Roma saat temennya lebih gampang-gampangnya barang anak Aisyah Roma irtakap takang lakoni sopo siro wa akhofa malanu enteng-entengnya barang ikhtamal takang nanggung siro iku anaka saat temennya siro annaka anasta wahsyata zalim wasahalta sabilal baghi anasta wahsyata zalim apa cahse ayem siro makna asli ayem ya gak ngurusi wahsyata zalim ing iki jimaknya apa murad ya pegawai korupsi ini nakali kurang penak wasa wis kenakalan ini wong kang zalim lha lho ini ada wong kang wong zalim ini ada wong zalim ngani wasa kok tenang saja wasa hal gampang no siro sabilal bagi dalan kenakalan ayo nek saya besok jadi menteri, jadi bupati, hati-hati loh, jalur-jalur kenakalan tutup, pelacuran barang tutup, jaga ngerepoti, ke tempat perjudian ya ditutup. Bidunuya kalantar marak siro, teparak siro miman songo wong. Lam yu adi kang orang neka noman orang lakoni, kena man hakoni yang kabeneran. Bab saman jadi pegawai ini, wong-wong sing gak jujur lho saiki malah sampean iso ta lho oh, gak malah rukun marek mereka sing gak jujur miman lam yu'ati hakon walam yatruk orang ninggal lo sapa man berarti yang kesalahan pimpinan-pimpinan saiki sing gak ninggal kesalahan lho malah dibelani hina adna nalikane marek man kain siro ya taga sama di park pimpinan sing ngani ngoyowa malah hormat gerak itakhodhu ngalap sopo man ya kain siro kutban taduru alaika rohan kutban ing cara makna kutbahnya kok banyak punjer ya kayak patokan kutbahnya tadi ada patokan atau punjer berarti patokan gencep no jeru nyancang sapi nantang apa ya sama tadi patokan no bisu ya taduru mubeng alaika marang siro roha zulmihim roha dulmihim opo ya saya naik maroha mereka kan mumet ya ngopo no oret ano kayaknya dulu ya mano asli tadi gilingan saya mumet ya gilingane penganingayaane yang ngaya aneh dirujuk aja aduh seman wajah gak ada rujuk itu alami ya man wajib sunan kanggo jembatan
jembatan yak buruna kang podo liwat sopeman alaika marang siro ila balai maring belah ini man man kape man lam yu adi wasulaman nantati ondo yas aduna kang munggah soman fi ing dalam sulaman ila dole maring kesasare man delok ta sampean kape kio nalikane wis jadi penguasa besok jadi bupati jadi camat sama tadi perantara nih wong beling-beling lho wong korupsi-korupsi nakal-nakal junganti sama tadi camat lho tadi perantara nih kenakalan-kenakalan nih wong liwat sampean beling-beling ibu jali wasan termasuk saiki lho sama tadi pengurus pondok junganti sampean tadi sarana nakal bocah-bocah ku sampean iku akeh lho pirang-pirang ini ki nakal ya nakal lho cah ojo sampe digawe panutan mundak dadi gak karu-karuan. Ikulah gampangane. Ilang ja. Dolali lati watan takhuluna. Lan mlebu sapa wa yudkhuluna bikasak. Wa yudkhuluna lan den lebokno wa yudkhuluna bika. Lantaran sir asyakka ing kemamangan-kemamangan. Alal ulama yang atasnya ulama-ulama malah gak percaya mbak kiai gara-gara sampean. Wayak taduna pada manut sapa man bika lantaran siro kulubal juala yang hati ini wong budu-budu jauh sampai sampai lu jam besok tadi panutani wong budu-budu mergo sampean jauh temenan ketemu melok partai hati-hati lo gara-gara melok partai itu salah dilarak aiwes aku apal biyen jaman Golkar PDI biyen iku fama aisaroma fama mengkotai opo aisare ku gampang akan opo mama ing bareng amaru laka kang pokok bangun soman laka marang siro fi jambima in dalam ararai barang horro bukang rusak man alai kamarang siro wis pokoknya gampangane gak sepiro bangunan sing ditoto tapi si rusak gak karu-karuan gara-gara sampean sing noto wis bangun nih bangun iya tapi rusak ne kaya apa sing temen bangun dalan iyo tapi jebrote dalan aspal yang murat marit gak karon ayo pulone tuban ake aspal sing murat marit lho aku wingi liwat kono aspal sing anyar wis murat yo marit mergo apa yo mbo sing ngerti sampean kena apa ae niru ta cah kaya nok Malaysia delok nih gak percaya mulai Singapura sampe Bangkok pirang ewu kilo jeglong sitok gak ono niru taca saidik-saidik Pak Camat niru di Malaysia ayo rekreasi tak terno di Malaysia aku kancana Anwar Ibrahim kancana Presiden Malaysia tau ini tukin pembindo turu gini cek apa tah ayo ditoto ditoto ikulah kasarane gampangane nanti hilang maneh fi jama khorrobu alaika wama aksaro ma akhadu mingkayu nanti taca kok gak nemu titik-titik kira di titik melayu rindu taca wis gak kena titik ya leren waktu nentek gak kena titik-titik waman arofa isma hadal yu waman utai sapane wong arofa iku ngawruhi sapa man isma hadal malaki ing jenenge ikilah malaikat wa wakilal wakile hadal malaki
Awak gak katok ya. Adal malak wah pamakir ta. Gak iredaan. Wah mesti wakilu ya, yes, wakilu. Bazron andu au bustano asmaro. Isma dal malak wawak kalau bazron andu au bustanahu. Gak kena dimaknani ya, mbah angeli. Waman arofa hadal malaki isma hadal malak kok wawaki lahunu iya iya tepak wawaki lahunu pasrun andu au bustano asmaro pasrun kok ngomong pasrun gak penak itu ha? Biziro ati lho gawe ngono wae ku tulisane ngono cang kanan ta cang ana gak iso biziro ati lha iku sing bener ngono ya kondo ta cang tulisane uga anhu no biziro ati ana ing kebun-kebune man matane gak patek katok ya dibenekno nek gak katok kebun-kebune man au bustana au bustani padha maknane utawa kebun-kebune man asmaro mongko ngetokno uwoh rujuk ering malak kenek yiro ayo kenek sopo hadal malak bakal uwoh pirang-pirang dimo wa aina'a wa atla'a bihilafi adadil adi wa aina'a lan ngetokno sumber ya hadal malak ngetokno sumber wa atla'a podo ya maknane ngetokaken so malak hadal malak bihilafi adadil adi kalau kebiasaan bedanya kebiasaan-kebiasaan yang bumi biasa hasil rong ton malah patang ton ini aku dipraktekan itu terus wingi cah sampai lali gue terus pedot tengah-tengah ya wahwa utai hadal malak iwa potah iwa roh isun mimpin malaikat iki mimpin ala arba iku wati ngati patang golongan tahtaya dikuli kok itu nongi sore kekuasaan saben-saben golongan nono telung atus wolu sofan barisan podo kabeh jadi wolu sofan dari saben barisan cici nono telung atus wolu al malak ewu malaikat telung atus wolu ewu malaikat hamilina kang podo nggowo kabeh kis podo merek rekaman aja delok no televisi no kabeh Al-Bisad, al-Ahdu yang lemek kang ijo, gue lemek ijo ku nyetak no ndi lemek iku mulai katok duwe pakaian-pakaian iku do gawe no ndi pabrik e terus kadung sunatullah kape liwat pabrik al-Ahdu kang ijo, al-Muakkalin kang den pasrai kape bil fitri wanabat bil kutri ta fitri kop bil kutri kelan piro-piro tetese udan we makna asli be ya bil kutri kelan tetese udan warna barlan cecukulan cecukulan wadha kiru hadal ismi utai ungkang zikir marang ikilah asmane Allah ini yanzal temurun ale marang zakir al malaku so mulai kate medun wayuk tihilan paring malaku ing zakir wong sing dikir bakal diparingi mulai kate mau
al-kifayah yang kecukupan-kecukupan jadi gemah ripah loh jinawi waya sudah jadi sopo zakir wong sing zikir gak leren-leren iki waya siru yan pad yam fazu minal ghaibi mayuk dihil kifayah waya siru yan kop ya video gak kata yun fiku min yuk waya siru yun faku dan ingoni dan paringin nafako yang dunfaku dan ingoni minal koi song alam gaib ya mbok duit teko dewe dewe gak ngalor gak ngitu ini termasuk duit teko dewe dewe liwat gunung liwat topo sapi turute sembangun pondok gede ite waklam ngerti osiro anna roziko bape bap rezeki rozik anna roziko anna rezeko saat temen di rezeki indalo nongersanil auja ausa ilo jembar minal holki timbang songko makhluk rezeki sing teko Gusti Allah ya ke timbang rezeki teko menungso fafa mongko ngerti yo siro kapan jaluk ring Gusti Allah kita paring rezeki teko dewi dewi gak ano angel fafa siro jini ing rahasiane sirol haki ing rahasiane kabeneran fil khuluq ing dalam sirrul haqqi fil khuluqi iso fil khalqi ya iso fil khalqi wae dalam makhluk wae kaya khuluq tata krama khalqi makhluk wa tatabaran angen-angeno sira cahya angen-angeno dari kae mengkono sirrul haqqi rahasia-rahasia ning Gusti Allah kang bener ya kenek diwolak-walik iso cah wis diangen-angen tajid mongko nemoni sira maing barang aku lho kang ngucapno ing sendhu ing mangkula apa sing tak ucapno iya temenan dadak ucapno Imam Ghazali iki ma aku lho apa lek gak kena diwaca ma aku lho mustaron ha Aisyatur Masjidil Haram Mustaron yang dan tulis bil wujud yang dalam wujud wallahu ta'ala Allah kal mukti zat kang paring sing paring Gusti Allah almani kang nyegah sing nyegah peparing ya Gusti Allah wa amma doa ana pun ta donga-donga Bihadal ismi syarif kalau nikilah asmani Allah asyarif kang mulio rozako. Pataku lu ngucap aja dungu niki ja Allahumma wa Allah antau tajani ar-raziku dat kang paring rezeki dat sing paring rezeki njenengan Gusti antar raziku likul lima maris kabeh para aujat ta kang wujud no njenengan hu ing ma kabeh para sing wujud sing paring rezeki njenengan min judika so kelumanan kelumanan jenengan wa antau ta sama niku al mukammil kang nyempurna no iya ta se delok se zatan wa sifat keliru wa antai ku al mukammalu kang den sempurna no den sempurna no jenengan sing disempurna no Gusti zatan apane zate ya karo sampean ngene jasmanine sifat lan sifate paling sempurna iku jenengan min hayati suhudika sangka uripe suhudika apa sing penak suhudika sah uripe suhudika kene ana tulisane suhudika oleh ningali panjenengan tapi peningal gak pantas oleh ningali jenengan wa antal tanya al munzilu zat kang nurunaken antal munzilu rizqahum ing rizkine rizkine sapa rujuke gak ono ya karan dhewe
airizkul khalqi wae makhluk min gowa midi ilmi kasongo samar-samar ilmu jenengan biwasitoti lantaran biwasitoti lantaran sama ika langit jenengan bigawe sewasito lantaran lantaran langit maksudnya no dhuwur ya ana udan ana mendung wa artikalan bumi sampean kudanan lho iso cukul gak karuan niku lakone as'al nyuwun kula kaen jenengan bimaklunati demi bimaklunati sunika kelawan apa simpenan-simpenane kene kandungan-kandungane kene kegawean jenengan gaweane Allah kabeh ana simpenane ana kandungane vitamine kula nyuwun Gusti antaja alamukin dadosaken jenengan wujud ingsun sampean dadosaken Gusti wujud kula iki mahalal khairat ing panggonane kebagusan-kebagusan ten awak kula oh sampean dadosaken sumber kebagusan wawasitol barokatan perantara-perantara yang barokah lantaran perantara yang barokah liwat kulo Gusti minal af'al songo kegawean-kegawean panjenengan wasifat lan sifat-sifat jenengan sifatnya Allah warzuk mugi paring jenengan ni ing kulo Gusti kulosan paringi ilman ing ilmu nafian kang manfaati kulosan paringi ilmu sing manfaati Gusti lil kulubi marim piro-piro ati an-nafisa kang bagus-bagus wahalanan tingkah tingkah perasaane yang ada rohani halan tingkah jami'an kang ngumpulo lil ahwal marim piro-piro hal ahwal kuduwai piro-piro tingkah lakone ati sing macem-macem al-insiyah kang bongso menungso wayat dan lantangan muktiyatan lil atoe kang seneng paring tangan sing seneng paring lil atoe maring pengapa paring peparing almardiah kang den ridani tangan kulosan dadosaken tanang sing seneng paring Gusti sing saman ridani wajah almukin dadosaken jani ing kulo akhidan ing wong kang ngalap mingkah songkon jenengan kula sampean dadosaken dadi perantara ngalap peparing-peparing saking jenengan. Ala anak til jam'i ing ngatasé ing ngatasé nak ngatasé cara ngumpul aja sifat cara ya. Cara ngumpulaken ngumpulaken nak atas sifat. Cara ngumpulaken ngumpulaken liwat kula iso kumpul kabeh bocah sakmenake oleh ilmu lantaran kula sing nata medhume iku wa tafsil lan perinci-perincian muwasmu wa tafsil musilan nekaaken ila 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 piye jaiku ibadika ila ibadika kebusek marem pira-pira kawula-kawula jenengan la ahad ila ibadi la la ah la ajidu jime ilang ora nemune ingsun ilal kamal angin sempurna wa takmil lan nyempurnakno wa adrik mungkin nemokno jani ing kula bila taif tauhid kelan latifah latifah ing tauhid peparing-peparinge nyuwijekno marang Allah latifah kan peparing ya peparing-peparing nyuwijek nomara Allah wa khoso isa taufik lan khusus-khusus bidulung yang Gusti Allah wa tasdid lan aja kekuatan ya gak pantes kok kekuatan ya wa tasdid lan bantuan-bantuane Gusti Allah atau kekuatane Gusti Allah kene
innaka saestune jenengan fa'alun zat agawe jenengan zat agawe Gusti lima marim barang yuri tukang ngersakaken panjenengan tek lho urang sakane wa amma ismu ta'ala al-fattah ya fattah ya fattah Gusti Allah kang buka ya bahwa al-fattahu ismun asmane Allah syarifun kang mulya la ya'lamuhu orang ngawrihu ing al-fattah illallah angin Gusti Allah gak ono sing ngerti kandungane al-fattah kejaba Gusti Allah wa bilantaran al-fattah tuftahu den buka apa bawatinul umur jeruaning pira-pira perkara kandungane kene kandungane pira-pira kaya kene kape dibuka liwat zaman wiritan ya fattah ya fattah ya fattah wal malaku te malaikat malaikate al makhluk kang den dadekno min adati song hitungane fattah total hitungane fattah nganggo abjadune male jenenge malaikate lah ma'il malaikat lah ma'il alaihi salam wa tahta yadi kono ngisore kekuasaane lahma ilno arba'u kawajan patang golongan tahtaya dikuli kok ide ikono ngisore saben-saben golongan siji patang atus wolong pulau songo jumlahi fatah sofan barisan kulu sofan tak saben-saben barisan siji no patang atus wolong pulau songo alfa malakin ewu malaikat lumayan patang atus wolong pulau songo ewu malaikat minal malaikat kirom so malaikat kang mulio mulio biai di mikono yang kekuasaan ono yang tangane malaikatul kirom mafatihul barokah te piro kunci neng barokah barokah wama lahum sulun ila wama lahum orang ono kulahum kete malaikatul kirom mau sulun utai tugas-tugas illa kejopo fathul khair buka kebagusan-kebagusan ala nasi ngatasi menungso malaikat patang atau wolong pulau songo mau gak andui tugas mana kejopo buka kebagusan-kebagusan kanggo sampean kabeh illa khairat ala nas subhana ya wahibul atoya mau suci zat kang paring piro-piro peparing ah wahib ya peparing atoya peparing peparing dua tanduk aja subhana wahibul atoya wadzakiru hadzal ismi bahwa saya dikasih wadzakir wa tawang kang dikir ikilah asmane Allah ya fattah ya fattah atau saitungane patang atus wolong puluh songo mau madrupan hale den ping no patang atus wolong puluh songo ping patang atus wolong puluh songo piro total final sehingga awak diwene hadal ismi itu carane ngono cara waktu zikir ala wudhu ini ngatasin duwe wudhu wa somir lan poso wa bukan main wariyadu lan latihan ngelatih jenuti nafsu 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 diarani ini riyadu hasilnya yang zilu bakal temurun ala yang ngatasin zakirmu sopo casing temurun al malaku mulai kate mau medun wa tekuk lutut ring sambian kamata kodam kaya keterangan kang disi obama wajitahid on teman-teman nono siro fi zikir yang dalam zikir temenannya saya akan zikir ya fattah ya fattah ya fattah fawa mongko utai al fattah ini kena ibu ya ugono ini ugo kena rujuk ring al malaku ya kena al-izzul akbar teh keagungan kang maha besar wallahu teh Allah al-mu'ti zat kang paring
Al-Manik kang nyegah sing paring ya Gusti Allah, sing nyegah ya Gusti Allah. Al-Mu'ti Al-Manik. La ilaha ora ana pangeran ghairu sak liyane Allah, wala ma'budah ora ana kang den sembah siwa.